Waalaikumsalam. Kok wis bali, Mas? Sepi, Dek. Duh, tapi iki nang apa? Duh, kene. Wah, Jan. Ayo nang Mas iki. Iku kene. Kuwi iki kene ngopo to, Dek? Sirah kuwi gilingan wae, Mas. Ket mesuk weteng mual-mual wae. Wah, positif mentret kowe, Dek. Ngawur wae. Aku wis telat seminggu ya, Mas. Tenane, Dek. Aja-aja kuwi iki mateng. Wah, po iya ya, Mas. Wes, aku tak siap-siap gendang tak pesake. Wes, Oli. Heeh, oh ya. Silakan tunggu di depan ruang kaya nggih, Pak nggih. Nggih, matur suwun. Panggilan ruang kaya Nyonya Siva Langgeran Kulon. Ibu Siva nggih, Langgeran Kulon. Ibu Siva gimana? Ada yang bisa dibantu? Telat haidnya, Mbak. Telat haid. Iya. Hari pertama menstruasi terakhirnya kapan? Lupa tanggalnya. Mm. Oh iya. Karena Ibu Siva kan tadi telat haid ya. Iya. Ini kita cek dulu. Kita cek PP test, tindak laboratorium dulu ya. Mbak? Iya, makasih. Iya. Siva dan suami, dari hasil pemeriksaan laboratorium tadi, hasilnya positif hamil. Selamat ya. Tenang nih, Mbak. Alhamdulillah. Astagfirullah. Delok kowe iki lho, Mas. Astagfirullah. Ibu Siva, ini untuk bukunya ya. Dimanapun periksa, bukunya selalu dibawa ya. Terima kasih ya, Mbak. Ya, sama-sama. Mari, Mbak. Oke, mari. Awas, alon-alon ya, Dek. Kas. Wes, pelayanan kono sike minggu siap. Alhamdulillah. Kronos per ini tunggu sampai akhir oleh momongan ya, Dek. Iya, Mas, senang banget aku. Iya, senang ae lho. Aduh. Aku soal semangat iku nari becak. Pokoknya kue neng rumah, urasa kesel-kesel ya. Ojo lali dumbi vitamin ini. Wes, aku tak narik sikit. Iya Mas, tenang pikirmu. Wes toh, tak jamin aman. Ya wes, neng ngono, tunggu neng aku kayak penumpang ya. Iya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya Mas. Ya. Iya, monggo. Iya. Duluan Mas. Iya, matur suwun. Nggih, yeah, monggo. Nggih. Okay. Ya, oke. Okay. Nggih. Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas, kita langsung. Wah, kucing ini jajas. Matyar. Piye Mas, mau rame ora? Ya lumayan, Dik. Iki Dik, nolai mau. Alhamdulillah. Wes, kita tolong salam ditabung, mau coba lahiran sesuk ya. Iya Mas. Cewek. Ayo kok nyapu. Dolan wae yo. Alah, ngopo sih, Mas? Ayo to. Woi. Bojone wong godhan iki. Mas. Woi, padha to. Mas. Ngopo, Dik? Kok aku tuh kok ana buah pen lotes e. Iya, engko tak goleke. Ning langsung tak tinggal narik lho. Silakan.
piro mbak, suka ngendi? Suka Griya coklat, lho iki ngapa? Lote siki mbak, Rene yo. Iki lho mbak, seger banget. Kok yang ini lotisan ki apa nyidam, Pak? Iya, Mbak, wingi bar periksa, alhamdulillah hasilnya positif. Eh, Pak, nek nyidam ki to, Pak. Jeruk apa sing enak-enak, sing larang-larang, sing aneh-aneh, kowe pas akur bojoku biyen lho, Pak. Wah, ora, Mbak. Masa ibu bojoku lek golek duit kesel-kesel. Wis lah apa eneng, bae. Wis komplit to? Wis, Mas. Kowe ra wangun dhek ketek nggo kuwi. Lah kok nggo apa to? Ku daster wangune. Lah sing meteng ki sapa sing dasteran aku ki? Iki sing pengen anakmu kudu aku, pokoke kudu cepet to. Iyalah, sabar, sabar Bu. Wes, marem. Yo. Nah, ngono kuwi lho, Mas. Gimana Mbak Siva? Sehat? Alhamdulillah Bu, sehat. Cek dasteran kok nyenengan Mas? Walah Bu, iya aneh-aneh wae kok nyedam nih Bu. Walah Mas, ya sing sabar. Gimana Mbak Siva? Masih mual mentah? Alhamdulillah Bu, mualnya sudah mendingan. Oh iya, memang Mbak Siva kan hamilnya kan sudah 4 bulan ya? Iya. Jadi kalau hamil 4 bulan itu memang sudah tidak mual muntah, sudah berkurang. Lama-lama nanti sampai hamil 5 bulan ke atas hilang. Ya, periksa aja. Pripun Bu? Lah sing rasake apa noh? Nggih kelelar-kelelar Bu. Ayo jan ngono kuwi. Nek agek patang ulang kuwi, dadi rasane meng agek kelelar-kelelar. Urung jedut-jedut. Terus nek jedut-jedut terus nek wis hamil tuwa. Tapi sehat to, Bu? Insya Allah sehat. Alhamdulillah. Mas, aku pengen nonton Jadilan. Ya Allah, ndeneng, Cik. Iki sing pengen anakmu kudu aku, pokoke kudu. Rupanya pecah. Jangan ngageti toh Mas. Kepiye? Terus aku rono kae. Ya wis ayo. Walah Mas. Sampean iki nyopot toh. Waduh bos. Loh. Lah urung bayar ya, Mas? Ya piye, ora trimo apa piye? Betamu tak rusak lho ngomongan. Hah? Walah Mas, mbok yo aja ngono. Bojoku wis meteng tuwa ya, Mas, wis meh lairan. Tulung. Heh, meteng. Nah, iki nek kok ngamen mau PN kabeh. Duh, Mas, kok kian iki? Ora apa-apa, Bos. Tak dongake bojomu lairan lancar. Anakmu sukses, orang kaya aku ini. Lu ngapain? Alhamdulillah, jenengi rezeki ini sangkan paran. Matur nuwun ya, Mas. Nuwun, Pak. Ngapun, Pak. Matur. Berarti kepanggiti gendeng. Matur, dia mau. Jadi, matur, Pak. Belum nuwun, Ki. Moga-moga Mas, lega mriki. Enten apa? Ngono iki. Ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung apa? Bojo kula niku nyidam, pengen nonton Jadilan iki. Sakniki sakit boten nggih. Waduh Mas, nek saiki ora iso. Anggotaku ana sing kerja, ana sing sekolah. Tulung iki. Tulung. Tulung ana aku iki. Ya wis, tak usakne. Wes rene rene meneh. Wah. Matur suwun sanget iki. Matur suwun kula pamit riyin. Nggih. Eneng-eneng wae. Dik. Ngopo, Mas? Ayo melu aku. Nang ndi, Mas? Alah, wis to, Gek yo. Niku masuk ero mateng iki lho. Alah, ora apa-apa ya.
Iya mas, apa sih mas lagi? Wis to di ayo. Surprise! Matur nuwun nggih Ki. Nggih. Lek, lek, bojomu arek bayen, ayo mulih. Waduh, ya wis kae. Eh, Mas becakmu. Wis, pun kajenge. Ayo Mas, ayo Mas. Mas. Tolong golek no bapak, taruh golek no mobil sisan ya. Gede, ya matur nuwun. Sabar ya pak, sabar. Jangan jemput tekan. Tapi jemput apa tadi? Dek. Ngomong apa? Si pagar bubaran. Hah? Tidak bubaran? Iya dek, iya pun ya dek. Oh ya. Sabar ya dek, sabar. Sabar. Urung sih pak, tolong ya pak. Dek. Oke mas, mobilnya udah siap. Oh iya, ya udah siap. Apa, selamat malam. Andi.